Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho dalam Mesir Tanjung. Lah niki. Ah ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. Oh, toprak nggih. Toprak kok utang bang plecet iki ya ngopo kok. Ketepre ra tau main. Ora usah nggih kuwi. Boten. Beneran tugas boten Gusti. Tuwi gak cecep. Boten. Tugas Pangapunten marang kuwi. Sinek-sinan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa, Mas? Tandunan Sri Tanjung. Sri Tanjung. Wah. Pramen ngono to? Pramen. Wah, tak kira sampe tobrakan. Lah kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Pramen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados Ro. Lah kula ten mriki kok. Lah kok sing dapat? Ayo sampean kok. Cek dapat apa? Dadi apa? Masih dapat. Ayo nek kita dapat. Aku wis. Ayo, aku dadi napa jajal sik? Manut. Sido Pakso. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge. Goleke sing apik tenan lho. Iki tak jak ketoprak tenan soalé. Probolini. Oh ya wis, apa-apa. Wis, glunduke mban. Oke. Oke. Glunduk mban. Bojomu telu ya? Lho kuwi ya. Ya. Robo, Terus? Andi Kusuma iki dadi abdi, terus awak jenenge iki Prigel dadi abdi. Ya oke siap. Yo. Kentanganmu tuh. Iya, kentangannya wis, Dang. Tak ladenane gini. Si Tanjung. Ganti kuwi si Tanjung. Jadi kapane tuh kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Kita lek mengenang. Lho mengenangi disuwuke. Eman-eman lho. Lho, tok lagi suwuk. Eman-eman. Lah apa? Kadung aku kadung cinta karo kentongane yo. Lho, kok kentongan kok cinta iki? Kentongane wedok iki. Kentongan kopling kok wedok. Wedok. Kentongan wedok piro? Wedok gitu. Bentuknya ya apik. Bisa. Ayo, pelan. Lanjut. Ayo. Ing papan kene aku bakal ngeki pinco marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sladi Komi? Kowe mesti kalkun iki. Nangis. Wong wedok iki nangis yo. Mas ora kok. Saking beseseke dodo ngempet. Nggak sesek dadane lho, wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kabul. Si Tanjung. Jawab katimbang. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sladi ngomong banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sladi ngomong.
saya suwi kok wedi. Kok bojoku malah demit. Nangis sing enak lho ora. Aja jiji kan ibu. Si Tanjung. Ngendikane panjenenganku kok ngendikane panjenengan menika boten leres Kang. Yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para brigadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora kepenake ning talingaku. Kowe wis tumindak sedek Tanjung. Bojo bos saya langsung setruk. Setruk. Kang Mas, terus mau kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe nolere. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging jur nyoreng kawibawanku ning kadipaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho dalam Sri Tanjung. Lah niki Ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. toprak nggih. Toprak kok utang plecet iki ya ngopo kok iso. Ketok ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Leres Kang Mas. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya. Boten leres Kang Mas. Terus mau kula namung kalian panjenengan. Kandamu Jogoro ana sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Gini. ndak rewangi tumpaing ludiraku belani ning kadipaten. Ember. Nyapa musuhi Anti pecah. wingko ae kok iso. Aku ember saya. Bakal ember toprak kok iso mbok aku bakal ember barang. Ayo. Tendangmu. Lho kurang. Si Tanjung, bisa aku meni pangapura marang kowe ing dina iki papan panggonan ana ing papan nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Tanjung. Kepiye Tanjung? menawi panjenengan boten percaya sekalian kula ateges panjenengan iki boten kesepakatan kula nanging kula tetep tresna kalian panjenengan ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Silakan pikir apa Si Tanjung, ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak setting apa ora? boten Kowe tumindak setting apa ora? Piye? Pecah dol. Lho kene kowe ora gelem pondo bloko. Kowe tumindak setting apa ora? Kowe. Yo kene. Kowe. Kamu gocek itu bablas ini. Hei, asem ini sinyalnya pas. Si Tanjung, ing papan kini kowe bakal ndak wenehi pangapura sebisa mana ndak takoni ya Jans. Kowe itu ndak setting ora. Hei, ndak mau. Kowe itu ndak setting ora. Piye? Yo kene. Gacor. Yo Bang. Yo Bang. Mbane kaya
simpel kok jangan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kira-kira nanging kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa tetep percaya Gusti Putri menika. Nanging kedaden karo panjenengan. Gusti Putri menika boten tidak setting. Niki menapa panjenengan tak umane kawaro sakit terus pada kula. Ayo, kowe kon ndoblok. Bendaramu tuh tidak setting ora? Boten Gusti Pak. Wajo kira. Kula boten kula menika matur kula kon dipandhut panjenengan. Bendaramu tuh tidak setting. Boten. Tuh minggah cek. Boten. Bendaramu tidak setting. Gusti. Tuh minggah cek. Boten. Lara lucuk. Tuh minggah cek. Kok gede iki. Ayo, Sri Tanjung. Yang nanti kowe goroh oleh papan kini bakal gak ilangke nyawamu. Ayo, ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisan marang Gusti Prabu Sadewa. Sri Tanjung kondo kaki kowe. Boten samas. Kula boten tumindak setting kalian karena silah hati kula. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula gadhahi tugas kalian. Monggo panjenengan percaya kula samanipun nanging menawi rutiwa kula anggodoro kula boten tumindak setting menawi rutiwa kula angin kula tumindak setting kamas. Piye? Monggo panjenengan percaya Kowe kondo kepiye Sri Tanjungin? menawi ludira kula anggodoro kula boten tumindak setting kamas. Sri Tanjung. Cilik. Ayo, cici. Belok. Nek. Situ. Belok. Nah. Nek. Sudah. Siswa bedoyo. Nah. Ora sampe tantang. Sudah toh. Sri Tanjung. Kowe kondo yang nubikin lamang gondo arung ateges kowe lan tidak setting sak banjure telut dilamang gondo amis ateges kowe tidak setting Sri Tanjung ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sinek-sinan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ning papan kene waspadakno Sri Tanjung kowe luwih becik sumikir. Lah kok kosok ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti Putri menika boten tidak setting. Apa wis gemek? Manuk gemak. Ora sing apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandhamu? Sampun menika leres Gusti Pak. Garwaku yen kon dulu dilane anggota rum ateges ora tumindak setting. Menawi panjenengan pitados monggo kula aturi mesani Ludra menika anggon karo menapa. Gawake Nggih. Sri Tanjung bakal tak bukteki sak kabeh kandhamu jajeng Sri Tanjung. Kowe kondo yen diamanggon rum ateges
kowe ora tindak seperti si Tanjung belum wiwit saka dhuwur urung anggondo si Tanjung Rati mandap. belum si Tanjung Sampun gondo tuh. yo kene mudhun ora gondo Rati mandap mari cok. aduh Sampun, belum sampun. si Tanjung belum si Tanjung waduh si Tanjung pati janji Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? aku kan Gusti Patih. Tengah. Oh. cepet dirane karo aku si Tanjungan Gondowangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tunggak sedek. aku kaduk Sampai panjenengan jumeneng. Menika Gusti Putri mboten tunggak sedek. ayo diruktikan Utang duit tahun duit utang puluh utang mati salpati. Ya menurut saya mati saya dengan kula. Babdo Soko beri. oi teko karo aku Asli. Kita enak sing remaja gede-gedas. wah cedok Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katran jumeneng sawetawis. masa mati ditanggapi campur sari apa tuh jadi sekali oh mati tanggap